Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi fid dharain amin ya rabbal alamin. Wa rawa aidon manutai sapane wong salat subhi di jamaatin summa qada nalika ana wong sembahyang subuh kali sembahyang subuh hale berjamaah. Saya menika teng masjid, saya menika teng musala, saya menika teng dalemipun piyambak. Ning le salat kanthi berjamaah. Nek pun salate subuh pun berjamaah bar niku terus tiyang niku lenggah. Tsumma ada yaqulullah ta'ala hatta tatlu asy-syamsi. Lenggah bar salat subuh napa pun wiridan imamipun donga pun rampung dengan metekut zikir. Oleh zikir dumugi kapan? Dumugi metune srengenge. Nek pun metu srengenge terus salat rakaat ini. Salat rong rakaat. Lah niki mulo napa wonten sing lemaknani ben le zikir mboten kekathah terus salate subuh rada keri. Mending sholat subuh keri berjamaah daripada sholat subuh awal ning boten berjamaah. Mending sholat subuh keri niku estu. Dan wonten malih ingkang berfatwa dan bermakalah ngaten. Mending sholate subuh keri ning bar subuh zikir tekan penter, tekan srengenge medal utawa badha salat subuh mboten sare malih dumugi salat duha niku langkung sae daripada subuhan dasik terus niku estu niku. Dadi wonten ilmune piyambak, wonten ilmune sedaya. Dadi nalika piyambak mireng halah kae subuhan gasik-gasik aja dipaido. Lah terus wonten mireng malih. Napa lah? Yang ngene kok diadzan, yang ngene kok disembahyang. Santai mawon. Oh, kae karepe le ngenteni saking subuh dumugi penter utawa dumugi duha boten kedangon. Boten kesuwen. Ngono. Kula biyen wonten lah wong sing disindir dilarang kepakane mun kula le ngaji. Pae lho nanggal gamblok anggo kapan azan maghrib keri. Azan subuh keri. Nek riyen kula menangi zaman napa badha salat subuh angger bar salat subuh Mbah Kiai Nur zamane sing Mbah Kiai Nur niku pancen salate subuh ra dikantun. Lah le salat subuh kantun salajeng mangke terus lenggah kalian zikir. Lah niki nek pun kadung niat zikir mumpun lenggah kok dilarang jenengan kalih lenggah kok dilarang keturun. Lah saking ngantuke menghindar sholawatan keturut. Lah niku tenggene jenengan sare niku wau tasih dipun catet zikir dhateng Gusti Allah. Alhamdulillah. Kan penak. Ning beda malih nek jenengan kok nembe salat rampung wiridan imame kondur, misale imame pun kondur terus jenengan gletrak legerengan terus sare niku benten. Ning nek jenengan tasih dalam keadaan lenggah bahkan lenggahe napa sarene tiyang ingkang lenggah niku mboten batalke wudu. Nek sare kalih lenggah mboten batalke wudu. Ning niku perinciane rada kathah. Lah nalika tiyang wonten tiyang ingkang purun ngoten niku wau kanat lahu ka'adhi hajatin wa umratin tammatin namatin. Nek sing tiyang ingkang nglakoni niku wau salat subuh berjamaah terus bar niku zikir ngantos tekan penter
ngantos tekan medal srengenge bar srengenge medal terus salat sunat 2 rakaat. Teng mriki boten disebutke niku salat duha napa salat mutlak boten disebutke. Lah nek sing kaya ngono kuwi mau niku bakal diparingi ganjaran kaya ganjarane wong haji lan umroh kanthi sempurna. Yo, dadi kaji murah niku Mbak. Saniki kaji ora cukup 50 juta. Saniki dadi niku murah. Niku bar salat subuh utaminipun wonten ing dinten Jumat, utaminipun malih mumpung niki tasih teng wulan Rajab. Wulan Rajab menika wulan sing mulya, Kanjeng Nabi secara hakikat lahire teng wulan Rajab. Jadi bahasane ibuke Kanjeng Nabi niku mulai isi teng wulan Rajab. Jajal nek ora dituk wan wonten wong isi mulai Rajab lahire mulut. Jajal mulane Kanjeng Nabi secara hakikat niku lahir wonten ing wulan Rajab. Mulai kaya akad barang ya gampang Mas Adi. Wong wulan Rajab kok lahire pas mulut kan jos. Amin.